Badun sangat nyatur rumateng Bapak Ngadi ingkang sampun keparengan nampi pinanganten Kakal Putri. Mbak boleh sampun pitalah mriki sampun ngantos dipunrengga kados putra mantu nanging saged dipunrengga kados putranipun piyambak sampun ngantos mban cindhe mban cilatan. Para rawuh semoga ndherekaken tumapangan dicara mirunggan dedaran kebul Bujalondra Wina kasuwun dhumateng keluarga agung manunggal tengah katuran tumuju wonten ing sasana boga sasana daharan kanthi angrapi wonten ing pasugatan ingkang sampun samudya sak sampunipun purna dedaran katuran nindakaken pidak beneta utawi foto sesarengan tumrap putra mananten kekalih pramila kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin. Kula suwun kawitan kursi ngajeng katuran tumuju wonten ing sasana boga keluarga manunggal tengah mangke kasusul sak daretipun sak sampunipun purna dedaran katuran foto tumrap putra mananten kekalih monggo.